kurang melek rek. Kurang turu lembur. Suwir banyu nih rek. Tolong lihat ke sini. Benar. Angon wae ta? Iya. Apa? Lalatane. Bulat-bulat lalatane. Pek lalatane ta. Hesh. Wah, kayak semut ya galengane. Ganti skorup. Engko tak gawane skorup teko omah. Piro sih skorup piro? Rolas, rolas. Skorup rolas. Lah yo, skorup ae. Ya, enteni. Wes gak iso mlayu. Iki barang iso ambes ning ngene iki kalangan. Yo ilang. Iki tak bekal dhuwur. Iki iso ngono, sini sono ngene. Susi yo kantek yo. Wis skorup ae. Ono omah ke. Tanune. Samun wae. Ngedra nang wedoki ngono wae, cek doko. Ayo. Aku. Ben ono sik. Ombe sik. Lek yumu, ngono ku ya, sing 10 kilo tak tulisi 10 kilo, sing 5 kilo tak tulisi. Leo. Mas ojek akeh gak ngono ta? Yumu kuatir teko bibitmu ya wis namene nek dalan nek. Engko kan gak kapan anu nek buang, ngono ya. Mangan jeren tentek jere. Iku jere aku nurut. Nurut yumu tak dewekno. Cowa. Limping, apa sih enak lo? Hah? Masuk akal. Le, rom, le, rompulai ku megilan luasan di ditakon norali dek ini sa. Es rampung kare kita banyu dokor, ler di sini sudah dimatengi, ngarono wes mari. Masih dokor kai sek ngeler. Bisa, aku loh sa anu, makanya di banyu nih aku nih. Ketambahan.